Kon iku mangkane. Mangkane iku kon. Paham? Mangkane Kon iku mangkane. iya. Mangkane iku kon. Paham gak? Gak. Ya apa ngomongan mbek kon teko kono sampe kene gak paham-paham. Sing tak critakno paham gak? Gak. Lah kan ini gurung cerita. Lah mangkane gak paham aku. Aku sombong plak. Ini kan musim hujan, musim bencana, banjir, terus tanah longsor. Iku terus apa meneh yo? Banjir, bencana, tanah longsor, gunung meletus. Meletus. Nah, jeblok. ana saran nggak kanggo wong-wong nang kono? Ayo, ngomong-ngomong. Pokoke wong-wong iku ya wis Wong-wong kok pokok. Kon niku sing gak pokok apa? Jin ngono ah. Kok jane aneh kok gange. intine wong-wong iku pokoke. Goblok. Wong ade inti barang lah ana inti, ana utama, ana terdepan ngono ta. Kate inti we. Wong-wong wis pokoke aja kok mana ya? Pokokane kono ngomong sing apik ayo saudara-saudara. Saudara-saudara sekalian, Hari ini adalah hari Senin sampai Minggu. sampai minggu. Kayak kalen ganggang kon niku. Wis pokoke maneh. Aja mlete wis ngono ae. Lho, aja ita itu. Iso Ayo kon. iso meliti lho. Iya, wis pokoke Aja lho kok menclek. menclek. Wah, apa ganggang males aku.